kesalahan model Khawarij itu bahaya. Mergo gak dipikir. Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan wong sing koyo Khawarij kudu diperang. Dari zaman Sayyidina Ali niki kula eling peristiwa teng Indonesia zaman LDII. DITI Darul Islam Tauhid. Niku dulu kan divonis NU bukan. Paham ya sebagai riyen DITI divonis NU napa? NU bersama negara menumpas DITI. Niku kata sing teng jero-jero gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, ra dibrontong pemberontak. Jadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah pakde kula, Pak Lek kula sing riyen derekno Kiai Mahfuz dadi pasukan oposisi Hizbullah. Ora cerita kula. Lah yo lek aku gak bingung piye. Aki diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas jebule pas maca ya. Kok wong kon nembak wong sing maca napa? Ya. Dieling ora gelem. Mulane fatwa bukot pertama sing dalam tradisi Indonesia itu adalah kasus napa? Sebetulnya peristiwa itu pernah terjadi zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngadepi kelompok jenenge Khawarij. Anak enake dibueno, bojone kelangkengan ya dibeno. Mergo dekne alasane lagi maca Qur'an. Jadi Sayyidina Ali Qur'an, lha ya Qur'an timbok waca iku ngongkon kowe ngurus anak. Qur'an wis ora iso ngomong, iso ngomong saiki aku ulama sing marisi Kanjeng Nabi. Nanti aku ati Sayyidina Ali nerangno. Paham? Lah sebetulnya kemenangan Quran, kemenangan Islam, kemenangan agama, anak kowe dadi kiai wis legowo ngeten iki. Iku kowe ngrasa li ilahi kalimatillah wis ngrasa wa kalimatu wa hiyal ulya. Coba sampean waca tengene ayat fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. Dzalikat dinul qayyim. Faqim wajhaka lid-dinil qayyim. Termasuk ciri utama dinil qayyim mergo napa fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. La tabdila li khalqillah. Itu disebut Quran dzalikat dinul qayyim. Termasuk fitrah manusia itu kalau ingin mendapatkan sesuatu lewat transaksi. Bandar narkoba ora wis bajingan. Uang bandar narkoba bajingan ta bajingan? Bajingan. Lha kok pentok sabu-sabu transaksi. Ora kok saling garong kok. Padahal antar bandar iku kepengin entuk narkoba lewat nopo? Kok ora lewat saling garong wae wong pegawaiane yo garong. Padahal duwike kok garongan. Ayo lucu tuh. Tapi pas kepengen transaksi sabu-sabu lewat apa? Kok ora garong wae. Garong wae kancane maksudnya. Sebenarnya etika sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal sing dienggo transaksi tuku narkoba kok dhuwit garongan. Ayo lucu tuh. Mulane wong kok ndek ambek kelompok ide ra etika keliru, etika ada etika. Dene garong langsung ku mau. Mumpung garong dhuwit sik kok lagi dienggo transaksi. Kalau baleni malih. Ketika fitrah manusia sudah demikian, orang di pasar transaksi ingin beli daging ayam transaksi, beli daging kambing transaksi. Agama ini tinggal menganggap yaitu agama. Zalikat dinul qayyim. Kalau begitu, kita sedang sholat, sedang beragama, yang sedang transaksi secara sah, ya juga sedang beragama. Mulane ketika Kanjeng Nabi darani agama iku apa nabi sing ditontono gampang-gampang. Kowe ning gone alas gawa kayu mbok dol ning pasar mbok nafakon anak bojo ya agama. Wa amrun bil ma'ruf ya agama. Terus Nabi ngendikan terus. Sampai Nabi ngendikan hal yang sifatnya biologis. Wa fi buti ahadikum shadaqah. Bahkan kowe ngumpuli bojomu ya bagian dari agama. Sahabat tanya, "Mosok ngumpuli bojo untuk ganjaran ya Rasulullah?" Terus jawab Nabi, "Alaisa wa du'a fi haramin akana lagu wisr." Wong ngumpuli bojone bagian dari agama. Karena dengan demikian umpama wong ngumpuli bojone kabeh rak prostitusi tutup. Nak ngono ngumpuli bojo bagian dari perlawanan terhadap prostitusi. Itu ya agak soal bojone dikumpuli mau ora dirapakoi. Lha iku bojone malah menyumbang kriminalitas. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan bojo dicara gelem dari Nabi dilaknati mergo iku penyumbang kriminalitas. Wan Nabi ngamuk tenan. Tapi wong sekuler ora paham, jadi ku nglanggar hak asasi manusia. Repot, goblok ketemu goblok ya. Itu filosofinya begitu. Bojo kena mbok kumpuli, ku artine perlawanan prostitusi. Wong lanang nek wis bar ora kuat popo. Agar bengi iku dikai ora kelayaban, paham nggih? Dan itu menolong agama.
Mulai sekali bojone ra gelem Nabi ngamuk ora barbar. Perkarane bahaya tenan. Malah diamati secara sosial. Bagaimana mau uang belanja tidak cukup? Aku mau warai belanja. Aku mau tidak perhitungan urusan apa? Mau sekuler wajar ora. Oh, ini ora pati roh. Tenan ninggal zina ibadah bareng ora pati roh yo. Lah ngono kadang ngomong yo ngrungokno intelektual Islam kiai ngrungokno omongane wong napa? Sekuler. Santri goblok ra iso nerangno, padha dene. Oh, men astagfirullah ora ora karepe. Wong filosofi Nabi nek ora ora maknane, paham? Saat Nabi ngendikan ngumpuli bojo iku ibadah, ngumpuli bojo agama, kita harus paham spirit itu apa, filosofinya. Kenapa nabi-nabi sering ke pasar wayam sunafil aswaq? Apa filosofinya? Itu penghormatan pada sebuah transaksi yang normal, yang wajar. Mulane kula mulai teng Yogyakarta nganti sakniki anggere esuk teng pasar. Mes tiap hari. Pertama kula nyai teng Narukan wong do takok. Gus ulama kok ning pasar. Aneh dan mergo biasa kiai-kiai fikih nak darani pasar muruah napa? Sesuk kula mureng-mureng. Ya aneh kuwe. Kok saged wong goblok nyal wong alim ya aneh. Wati. Saane-aneh ku ngalim di pasar aneh kuwe wong goblok kok nyal apa? Wong iku ya aneh. Mulane kadang wong kok Gus Dur iku ya bener. Adene bener iku wong-wong sing janggal iku kan ora mesti luwih pinter timbang Gus Dur. Berarti wong bodoh ngakoni wong nyal wong napa? Kita akoni Gus Dur pinter, tapi kadang ngene-ngene. Nek ngakoni pinter ya wis meneng ae menira robar malah enak. Malah aneh to wong bodoh kok nyal wong. Mestine nek wani nyal ngene, Gus Dur aku padha pinter tapi beda malah apik mending. Awale ora. Aku ya wong bodoh nek bodoh ni terus semua. Nah aku cara ngalim mbek aku level ya nah ora tak arani aneh. Dadi wong alim ngelorai wong ngalim. Kowe yo ngaku bodoh jarene ngalim aku. Kok nyual aku ya aneh kowe. Makanya saya itu melawan itu ya, tradisi mur'ah itu harus kita lawan. Karena filosofi para nabi tentu lebih benar timbang tradisi-tradisi yang diciptakan kiai. Masalah mur'ah. Lu ayatnya sorry, kecuali enggak sorry, mungkin saya salah. Ayatnya itu sorry, artinya tidak bisa dipahami selain itu. Gelem ra gelem wayam sunafil aswaq terjemahannya melaku-melaku ning pasar. Kecuali ayatnya tidak sorry, misalnya ayatnya cara bahasa Arab itu mubham. Cara bahasa yang kayak ambigu, lafaz-lafaz yang terjemahannya gak jelas. Lafaznya sorry, terjemahannya jelas, maknanya jelas. Dan filosofi agamanya juga jelas, karena agama dibagi dua, yaitu ibadah mahdhah kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah, dan itu bagian dari agama dan harus kita dukung. Lalu dari Kanjeng Nabi ketika sahabat ngomentari yang mau kerja tadi, boyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya. Jare Nabi, halla taqulu kadzalik. Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama. Mencarikan nafkah juga nah ngono saiki agama ning kene ya menang, ning narukan ya menang, ning biduan ya menang. Go sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangkem-cangkem ya sedang beragama, paham ya? Kernat-kernat dia sedang beragama. Sumber taksi sing ngalor gitu ya sedang beragama. Lalu Nabi dawuh talabul halal fardhatun ala kulli muslim. Karena mencari halal adalah bagian dari Lah kenapa wong Khawarij ora ngono iku? Wong Khawarij gawe ajaran agama kaya mahdhah tok. Mulane dari Ibnu Umar ya rahum sirara khalqillah. Iku makhluk paling elek. Wong soleh tapi divonis elek. Karena solehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Soleh tapi bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune. Berarti benar-benar mau diwaca tok, paham ya? Maca Quran tapi Quran ora tok gulune, berarti benar-benar mau diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Fala tatahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yaumin di masuk. Ciri utama agama tetap it'am keimangan. Fakku raqaba merdekane budak. Nanti masalah kafarah kesalahan juga gitu. Fakafaratu it'amu asharati masakin. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekei mangan 10 wong miskin. Nak salah akeh ra trimo 10 tapi sitina napa miskin. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini dibunuh oleh orang Khawarij? Hanya karena nglakoni ibadah mah. Mulane Sayyidina Ali terus duka Quran diwaca Khawarij dijual lho.
Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing terangno. Maksud tempi ahli lha yo Quran sing mbok waca lho kongkon wasin. Paham nggih? Mulane saniki niku nggih kula nggih seneng misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng. Wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Aja sampai ulama katut-katut monis bocah kok ora melok darusan celek. Bocah kok ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok monis. Mulane misalnya desa mau istighosahan yo amake kadang melok nggo nunjukno nek iku sunat. Yo kadang ra melok ibadah ra istighosahan to. Ojo melok terus kriminal, paham yo. Ulamae lho ki. Paham ki ulamae lho kula bolak-balik. Nah kowe ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham nggih? Sing penting konstitusi agama tetap nak sunat kudu tetap sunat. Ben untuk menjaga nak variasi kebaikan tidak sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ. Aku lho sering nonton wong tenggen kula sampean ngadil kena ra kenang. Kula nuwak kiai wonten pondok iki piye traweh 30 dina nggih kula mesti ra traweh pisan pindho. Nggih mboten lunga, nggih teng omah, nggih wong nggih roh. Nggih mboten ndelek niku mboten gitu. Iya. Supaya apa? Saya menjaga tradisi. Wong-wong awam sing sedang tidak traweh, ojo sampai dicap terus wong elek. Kasihan mereka. Meskipun sing ra traweh tau wis isin dhewe, tapi ora usah mbok cap napa elek. Jangan sampai ada kriteria baru tangga sing ra traweh mbok vonis fasik. Toh mereka nglakoni salat fardhu. Kecuali nasi ditinggal subuh saya isa oke kamu vonis fasik, sing ditinggal trimo traweh kok vonis fasik. Iku Nabi cara sugeng duka, wong ninggal sunat kok divonis fasik. Itu bahaya cara konstitusi agama bahaya. Tapi kudu keramat lho kowe ora traweh ora keramat bar. Itu lagi biasa, tapi kalau ikhlasarnya ya enggak punya kepentingan apa-apa kecuali menjaga konstitusi apa agama. Nggo nunjukno nak sunat tetep apa? Wong kula niku ngiyai mulai 2005 nggih resmi teng Narukan. Salat tahiyat masjid itu nek diitung. Enggak akeh orane itu Bang Betul. Nggih kadang ono wae wong usil takok. Gus kula ora tau ora jelas tahiyat masjid. Ya tak yo cangkem kiai bukan salat. Aku mulai subuh mulang Quran ibadah terus. Kowe sak dina-dinane ngurus sawah sapi. Bangkune seminggu pisan gak salat tahiyat masjid buangkune. Wong aku ibadah mulai melek sampai turu menang kiai. Ibadah seminggu pisan bangkune gak salat apa? Tahiyat apa? Kalau nu bisa ngenang hadis Aisyah, jadi Aisyah, aku roh tenan Nabi seneng ngamal, tapi nak takut jaga fardu ngamal itu ditinggal. Ini memang ya begitu. Kita jangan sama khawarid. Ojo sampai kita jadi kaum napa? Khawarid. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo resep-resep ra poso. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak nglakoni sun. Lho apa kiai sak Indonesia dhisik-dhisik terkenal poso Rejab, poso Nisfu Sa'ban, poso Tasu'a. Wae lho kiai sing gagal. Sekali ora diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing dua blek ra nglakoni, akhirnya dagem apa-apa tetep. Jadi kiai sing saiki eksis barokah ku piye lha iku. Lho enggak. Umpama dadi tradisi tiap kiai duwe mesti poso Tasu'a Asyura. Sekali kowe ngiyai kok ora. Kiai opo iku ora. Paham ya? Berhubung ana sing dinyali tetep ra poso. Butuh nyali lho, mesti ninggal poso butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali piye? Kados pikir kula niku tatu Asyura wong awam wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu. Yen kiai ini nang ora apa? Butuh nyali lho. Lho kula mau poso kuat. Kula ora potongan kiai seneng mangan. Cuma nak ra poso aja terus kedung sangan, rong piring teh. Sak urip-uripe ana wae disaut. Tonggo-tonggo mari ngerti ya Gus, wae ora poso lae ora pati doyan mangan. Ora ini ra potongan ra donya, dadi aman. Oh, coba ra poso, iku mau bener Abdul Qasim Al-Junaidi nak ana tamu dekne ra poso iku. Bari iki biasa ra mangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war. Kadung kok. Oh, samanya arah. Wah, ini penting kalau terangkan. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana.
Iku ya rohum syirara khalqillah. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Lah ini sing perlu kula terangaken wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Niki rungono masalah paham niki. Ya niki tegang malih. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine nazalat alal kafirin diterapno alal mukmin. Niki rungono tenan sing ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu pangeran selamat. Niki sensitif tenan. Mulane sampeyan ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, umumnya mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wis kiai paling tawadhu lah, nak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggo kitab artine tawadhu karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing sahihah ila Rasul. Lah nek nggo kitab gak percaya mbek pendapat dhewe. Mak ngomong sopane ra karuan jebule ngomong mbek pendapat dhewe. Agamane bahaya ta. Agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nek ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. Cukup berdasar pendapat dhewe. Lah misalnya kasus ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora ro asbabun nuzul. Sing ro asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten iki sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh jare wong Khawarij Ali mbek Muawiyah wis melo ayat wa may yaqtul mu'mina muta'am midan fajaza'u jahannamu khalidan. Jadi keyakinane wong Khawarij Ali yo finnar khalidan fiha, Muawiyah yo finnar khalidan fiha. Mergo mlebu ayat wa may yaqtul mukminan termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin itu dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku digo ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Yo repot nang ngono. Lho umpama ayat iku berjalan sesuai koyo sing dipahami Khawarij berarti ya ngomong sing perang saudara iku finar kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame finar. Saiki TNI sing mateni GAM ya Islam finar. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam ya apa? Buk finar. Paham ya? Lah wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampean kula ora ngertakoki tiyang. Gus wa mayatul mukminan artine piye? Ya wong sing mateni umum ben mlebu neraka. Tapi sing dawuh iku pangeran. Jadi cetakane artine mbak aku. Maksudnya pangeran piye wala pokoke Allah ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase. Lah nek ngono wong sing tau mateni mukmin nang neraka selawase. Tapi pangeran ayat sak Quran to mulo jus ayat iku tok. Lah, semari kowe mari bingung kok sing waca sak ayat. Lah aku macaku 30 jus. Nah, pangeran yang ngendikan kok wong sing tobat ya tak sepuro. Lah kok pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Wah, tinggal melakukan pasal berapa? Lha pancen lho, sing jawab meneh pangeran misale Kanjeng Nabi sering jawab. Misale waman saraka waman zina binar, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab mangko la ilaha illallah dakhalal. Ya, misale kita dihakim mah bingung. Lah sing zina ya sing la ilaha illallah apa sing paham ya? Sing dino ya sing kolah. Lah cara kowe kabar rezeki golek pasal. Tiga pasal mana yang dipakai? Lah nek pasal sing diko mangkola lelo ada kolal jannah ya wa in zana wa in zara. Lah nek pasal sing diko la zani kinaji wa mukmin wala syirku tarik kinasrik wa neraka sampe. Lah ngertakoki. Lah iya artine ya ngono. Lah terus piye Gus wong piye? Lah terus piye? Kan sing ngomong pangeran tak ora pangeran. Lah carane piye? Berarti kira pati para pangeran. Cara hubungan ke pangeran ora roh kok ape nebak kersane pangeran. Kowe carane hubungan ke pangeran ora roh kok ape nebak kersane pangeran. Wong aku sing roh carane hubungan ra ben nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing nazarat alal kafirin kemudian intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alalmu dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi dalam hal ini. Kula nu rapati seneng ziarah kubur meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi atau darani syirik mesti kriminal. Bagaimana mungkin orang dikatakan syirik sementara sing diwaca penawar syirik? Yaiku la ilaha illallah.
Lho paling mestine wong ziarah kubur sing gedhe-gedhe muni la ilaha mbok aja dihukumi sirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa lah wong prestasi. Aja hukumi napa? Nggak mungkin kan vonis sirik itu tetap halal kufar. Karena dulu orang-orang kafir nyembah berhala Lata Uzza, nyembah kuburan. Lah saiki wong Islam ra ngarah nyembah kuburan, wong diwaca penawar sirik. Bagaimana orang divonis sirik sementara sing dilapatno kalimatut tauhid. Mbok Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimatut tauhid, kok dilakoni sirik ku piye? Yaiku banyak ayat-ayat sing nazarat ala kufar diaplikasekno diterapno kanggo wong mukmin yo repot. Itu gale makna israf tadi. Saiki israf ku khitope ning sapa? Kowe dhe toko. Ana cah cilik blojo entek 10.000. Jare kowe seneng. Jare mboke israf. Ya karek sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai disuwani santri melarat go gula 5 kilo. Jare kiai ini lomo, jare mboke bengok-bengok. Waduh. Tak antek dunya aku ketuan kiaimu. Lho kula dadi kiai jujur. Kula nek anggere disuwani santri melarat go akeh tak apa. Jonggo iku ya lomo tapi keliru. Lah ya ora, kiai ini seneng ae suwani gula 5 kilo. Takono mboke bengok. Wong kakek ya. Wis serap yo kan. Berarti cara mboke 5 kilo kok Lagi ini nompo ya serbu gula sakit untuk 5 kilo tompo meneh ya. Lihat aku orang santri kula, niku nek sowan kula pusing perkarane kersa ta ora. Perkarane kula terkenal styling. Nek men sedekah, nek eling kiai ini kadang-kadang kiai tapi aja peksa. Ya wiling-wilingan nang kiai ku apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora kiai. Tapi nek keseringan sawangane kiai ini ora agama. Sawangane kiai ini ora agama. Ya ayo nompa ora mikir asal usule. Pak. Wae kula nek tak tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nampa uang ghanimah langsung dintek. Saya kira ana ora anane proposal iku. Tapi kudu langsung tek, ben ora ruwet. Ada ranang teh malah ruwet. Mulane Nabi be salat eling wong ghanimah ning omah balik neh mulai. Padahal wis sampai takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpan di pribadi kowe ora oleh akeh-akeh mari napa? Israf. Mari napa? Israf. Lah tiang-tiang khawarij cara berpikir ngoten karena dia meyakini sorikul ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan. Ali sudah pembunuh karena perang. Muawiyah juga sudah dianggap final kabeh. Dia ini gak sadar, monis wong mukmin final bagian dari kriminal. Lho saiki kowe monis wong ning kuburan kafir, lho ora kriminal. Wong gawe Nabi wong sing nyeluk dulure kafir, faqat ba'a bi ahaduhuma. Nak tepak ya sing kafir dekne tenan, nek sing ra tepak sing ngomong sing kafir. Dadi 50-50. Dadi tuduh-tuduhane mbek Wahabi wong Islam 50-50. Nak tepak ya pancen sing ning kuburan kafir tenan. Nak tepak sing nuduh kafir. Pilihane mbek tok. Dadi nuduh kafir padha mbek nuduh zina. Aku nuduh zina Rukin, nak tepak ya Rukin kudu dikhat. Nak ra tepak aku kena hadul qadha. Gak ono pilihan, mbok iku tok. Paham ya? Mulane kalau nak nuduh Rukin ora jelas iku ora ono hisabe. Pak ora ono apa? Ora ono hisab. Nek Mustafa wong piye ya Islam kok kita. Ora ono hisabe. Paham ya? Kesalahan-kesalahannya Khawarij itu bahaya sekali karena intolaku ila ayatin nazalat fil kufar fa'ja'aluha alalmu. Lana wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan kok berlakukan secara umum Ali yo kriminal, Muawiyah yo kriminal, semua khalifah pemimpin Islam yo kriminal, semua TNI yo kriminal. Kok GAM yo kriminal lho. Ya perang di negara Islam mesti saling bunuh ya mbek wong. Perang di Irak misalnya Kurdi mbek kelompok Saddam ya padha Islam. Misalnya orang termasuk golonganku wong sing ngeneng wong mukmin 3 dina, kiai neng-nenge tahunan. Ora trimo 3 dina. Paham nggih? Wong amar iso neng-nengan. Kulo budino to SMS ku arena napa? Mutamar. Mulai doakan sampai oh ya aku kena. Ya doakan semuanya baik-baik saja. Ayo sing kompetisi wong sing kula kenal kabeh.
Setunggal guru kula, setunggal keluarga kula kompetisi. Kabeh Gus dongakno pangestune jabe muga-muga ora ana apa-apa donya ngene iki. Malah niki sampean kopi ya, terutama anak-anak yang sering belajar beberapa mazhab. Bukhari ini sampean kopi jadikan dokumen. Dan itu bahaya sekali kalau ada ayat nazarat alal kufar faja'aluha lil alal mukminin, itu bahaya. Kalau di Quran tuh ayat rata-rata dulu ya alal kufar, tuh yang dikritik itu dulu orang kafir. Kecuali jelas-jelas ya ayyuhalladzina amanu, udah bisa begitu. Wong wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan saja, orang kafir saja ada yang diterima tobatnya. Wong Nabi nate guyu ngakak-ngakak, ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa jenengan guyu ceria?" "Aku iku kudu guyu be rahmate pangeran." Lah kok ora piye? Wong pembunuh mbek sing mateni kok ning swarga wong loronan dari jagongan jadi. Lah kok saged? Ya hadal qatil. Misalnya kayak contoh yang nyata Wahsy bin Hamzah. Hamzah dimatikan secara sahih, dibunuh secara sahih. Tentu Said Hamzah filjan. Kamane ngopi happy ning swarga. Said Hamzah wis santai ning swarga. Wahsy bar mateni Hamzah tobat. Terus dia sebagai panglima Islam mateni Musailamah al-Kadzdzab. Ganjarane ndekne yo fil jannah. Jadi Wahsy bin Hamzah sebenarnya ngopi ning swarga bareng. Lho wong contoh Wahsy bin Hamzah wae ora iso mlebu wa mayaqtul mukmina muta'ammidan fajazau jahannam napa? Karena pasal yang di Quran ada hanya ayat itu, juga ada ayat waman tabah, paham ya? Ngoten. Tinggal nanti dijerat pasal berapa ngono mulai pasal kan. Paham ya? Mulane tak omongin kancaku, lha iya iku masalahe ki apal sak ayat iku tok Quran 30. Iku Quran 30 juz mau sakmene. Lah ngono nek HP polisi sakmene ora golek pasal ora entuan. Quran 30 juz pasale akeh. Padahal KUHP luwih napa gur? Gede. Oh, pasal entuk. Mesti lapor masalah malah kena pasal pencemaran nama baik, ora pusing. Lah ini pasal akeh. Pak napa? Paham ya, tapi ya enak lah. Ya artinya kowe nak memahami Quran iku ya sadar. Wong ning kepolisian ngono-ngono, umumnya ulama roh pasal akeh. Artinya kan tidak semua yang terjadi qatilul mukmin, tidak semua pembunuh mlebu pasal wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan. Jangan-jangan karena tobatnya sudah benar, dia mlebu pasal sing mantaba gitu, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Sama orang zina itu diancam neraka, tapi jangan-jangan dia pezina yang sudah mlebu pasal mantaba gitu. Nah, saya ini misalnya uang melaporkan kejahatan ke kepolisian, nah polisi sedang baik hati dianggap saksi harus dilindungi, paham? Nah, gak berbaik hati, pencemaran apa baik. Nah, tapi pangeran kan gak polisi, toh. Masalahnya kan tetap mesti bener, paham ya? Artinya sampai ndak usah khawatir, ndak usah melok nebak-nebak itu, ya, nggak usah melok apa? Nebak. Enggak jadi khawatir, ya, enggak jadi apa? Mulane sing enak ngangge bentuk masdar, ngendikane ulama sing enak urip nganggo bentuk masdar, bentuk kata kerja, kata sifat. Misalnya ngeten ditakoki, Gus wong iku tukang zina ngene-ngene hukume piye? Ya soal zina iku dosa. Zina kan ancaman neraka. Berarti wong iku ahli neraka, ora muni wong iku kok zina kan ancaman neraka. Lah nek wong iku piye, Gus? Lah wong iku ora zina tok dene kok la ilaha illallah barang repot kok ngukum iki. Lah nek iki kombinasi manjana divonis neraka tapi mangko la ilaha illallah ada kolal dan lah sing zina kok la ilaha illallah. Lah malaikat agak diajari pengiran dia pusing kok ngukumi lah pusing. Orang yang sama punya status beda. Pokoknya bodoh ke Jawa ngiku. Sing tahlilan iku sing zina repot. Mau tahlilan apa tahlilan? Ya biasa tahlilan wong nek tahlilan yo muni la ilaha illallah. Bari kowe gedak-gedek ning ikhlas repot to. Yo ben kono terserah pengen. Mulane dari kitab-kitab dhisik wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun. Wong mati ora wis mbah kono pengen. Paham ini ben sampean ngertos ya. Dalam kehidupan nyata wae polisi bisa gitu. Padahal polisi itu bisa salah, bisa benar. Tapi institusinya tentu kita butuhkan. Institusi kepolisian. Apalagi Allah. Ya terserah apa mengenakan pasal berapa Al-Qur'an dawuh pangeran kok sing nerapno kowe. Sing nerapno sing gawe, sing dawuh ben kono. Lah kira samela. Kalau mulane kaya aku mbek Ruhin ngeten iki terserah pangeran. Kayak Ruhin iki kena pasal ngaji apa pasal ninggal anake bengak-bengok.
Paham ya? Ya karena pangeran kok takono Gusti, kula kena pasal opo? Misalnya wong-wong nganggur sering sowan kiai, kena pasal seneng ulama apa kena pasal menghindar istri? Tidak terserah pangeran. Paham ya? Wong ora betane ngomah, senengane sowan kiai. Kiai iki GR bangsane seneng kiai. Jebule wong nganggur menghindari istri. Lah kok terserah pangeran, kena pasal seneng kiai apa pasal? Wali Al-Fatihah.